Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ingkang tansah kawula hormati para alim ulama, para kiai, para ibu nyai, tokoh agami, tokoh masyarakat, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, boten bosan-bosan anggen kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kados anggen boten atos bosen anggen kita nyadong dumateng kenugrahanipun lan inggih namung dumateng para kawula ingkang bersyukurlah Allah Subhanahu wa taala badhe tansah paring tambahipun kenugrahan kados ingkang sampun dipun janjiaken dening Allah piyambak wonten ing Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Setengah saking kenikmatan alhamdulillah wonten ing wekdal menika kita saged pinanggihan kanthi sehat wal afiyah zahiran wa batinan ingkang mugi-mugi anggen kita pinanggihan menika badhe ampekta keberkahan, kemaslahatan fid dini wad dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Shalawat saha salam mugi tansah lumintu dumateng junjungan kita, kekasih kita, panutan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang setuhu tansah kita harapaken syafaatipun wiwit saking alam dunia dumugi ing akhirat samangke. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo kita sareng-sareng nerasaken kitab Al-Isti'dad. Sederenge kita labeti, alhamdulillah niki saweg musim napa? Musim atis nggih. Keranten dipangapunten sanget niki teng aula, teng tudung boten dereng saged nggih, dereng saged nyiapaken karpet utawa klasa nggih anget-anget nggih. Niki mangke ahad nginjing ingkang kok ngraos napa namine asrep saking dalem nggih sampun sangu jaket utawa napa namine sinjang napa namine sajadah nggih anget-anget nggih. Ampun ngantos mangke terus bar saking ahadan terus mandan mriyang niki nggih. Niki dipangapunten sanget nggih. Monggo kita terasaken. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. An Sufyan ats-Tsauri, cinarita saking Sufyan ats-Tsauri rahimahu muga ngrahmati ing Sufyan ats-Tsauri sapa Allahu Gusti Allah. Anahu ing stuhune Sufyan ats-Tsauri iku suila den takoni sapa Sufyan ats-Tsauri anil unsi saking aring billahi kelawan Allah
ta'ala maha luhur sapa Allah. Ma iku apa huwa utawi al-unsu billah. Faqala mongko dawuh sapa Sufyan Ats-Tsauri, Allah tasta'nis yento ora aring sira bikulli wajhin kelawan saben-saben rai sabihin kang mencorong, wala bisautin lan ora kelawan suara thayyibin kang bagus, wala bilisanin lan ora kelawan lisan fasihin kang fasih. Saking Sufyan Ats-Tsauri rahimahullahu taala, panjenenganipun dipun suwuni pirsa saking perkawis aring billah utawi ayem tentrem kalian Allah taala. Panjenenganipun dawuh, aring dumateng Allah menika ateges boten terpancang kelawan wajah ingkang mencorong, suwanten ingkang sae lan lisan ingkang fasih. Sufyan Ats-Tsauri niki dipun tanggledi. Napa sih perkawis ingkang saged ayem tentrem kelawan Allah Subhanahu wa taala? Sufyan Ats-Tsauri mangsuli jawab, perkawis ingkang saged ayem tentrem kelawan Allah Subhanahu wa taala menika sanes keranten wajah ingkang mencorong, swanten sing sae lan lisan ingkang fasih. Biasane kados kula panjenengan niki kadang-kadang menawi ningali tiyang ingkang ayu rupane utawa ganteng rupane, mirengaken swanten ingkang merdu sae, midhangetaken pitutur ingkang fasih. Nggih, niki kadang-kadang atine terus keraos ayem. Wah, nyenengi temen depandang. Kepenak temen depirengaken. Okay. Nah, perkawis kados niki lah. Okay. Perkawis ingkang napa namine ngayemaken nentremaken niki sanes sing saged ngayemaken nentremaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Sederek, Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah menika lair tahun 707 Hijriyah wonten ing Kufah. Panjenenganipun menika waliullah ingkang masyhur ing dalam ilmu lan ngamalipun. Sufyan Ats-Tsauri niki lair wonten ing tahun 707 Hijriyah wonten ing tanah Kufah. Nggih. Panjenengane niki waliullah ingkang ilmune amale niki sampun masyhur wonten kalangan masyarakat. Panjenenganipun anggen netepi pagesangan sangat anggen ajrih ketilem lan kerem wonten ing fitnahipun dunia menika. Lisanipun tansah teles kalian zikir lan doa. Allahumma salimna, Allahumma salimna ya Allah. Mugi panjenengan nyelametaken dhateng kita ya Allah. Mugi panjenengan nyelametaken dhateng kita. Termasuk zikir lan donga
sing biasa dipun waos dening Sufyan Ats-Tsauri niki dongane simpel. Gampil diemot-emot, gampil diapalaken. Inggih menika doa Allahumma sallimna, Allahumma sallimna ya Allah. Ya Allah, mugi-mugi panjenengan nyelametaken dumateng kula. Ya Allah, mugi-mugi panjenengan nyelametaken dumateng kula. Dongane skeca napa skeca Pak? Skeca Ibu. Nggih. Niki doa sing pendek tapi maknane luar biasa. Sufyan Ats-Tsauri menika mboten purun hidupe niki terlena kalian fitnah dunia. Okay. Dunia ingkang nyenengi, dunia ingkang betahi, dunia ingkang dados kiambeke remen, betah, seneng manggen wonten ing alam dunia menika. Dawuh ing inggil paring pangertosan bilih lumrahipun menungsa menika remen dumateng saenipun praupan, saenipun swanten lan cetanipun lisan. Biasane tiang sing kados kula panjenengan nyawang tiang ganteng niki kadang-kadang nganti kepencut kok. Masya Allah ayu temen, Masya Allah ganteng temen ya. Suarane sae banget ya Allah jen. Nganti hawane niki kepengin ngrungokna suarane mawon. Saking kesengsemek. Piyambakipun sami kraos remen lan ayem menawi ningal lan mirengaken perkawis tiga menika. Sinaos wonten perkawis ingkang kirang genah umpaminipun. Nggih, walaupun napa namine wajahe ganteng, wajahe ayu, kiambeke seneng, tapi orang ngerti nek napa namine mungkin sifate kirang sae. Kita kengetan dumateng salira ingkang pengawak wegah menyat saking ngajengipun layar kaca ingkang saweg nampilaken tiyang bagus utawi ayu ingkang swantenipun eca lan cetha. Utawi ing wekdal panas gemplang lagi awan-awan niki wonten ingkang ketingal leha-leha lan ayem keranten mirengaken gending Banyumasan ingkang dipun dendangaken dening sinden ingkang swantenipun kenceng kendo mendayu-dayu. Kados ibune seneng ningali napa televisi nggih, ningali televisi teng mriku wonten tiang-tiang sing wong jenenge televisi niki perkawis ingkang napa namine mpun disetting sing muncul teng TV mestine nggih wong-wong sing ayu-ayu, wong-wong sing tujuane napa nggih supados tiang sing ningali niki betah teng ajeng TV. Ibune riyin pas zamane enom nggih. Seniki teksih enom nggih Bu. Cokan ningali film India teng mriku wonten tiang ganteng-ganteng. Contone kados apal niki ibune kados Sahrukan. Nggih. Niki ngentos film India napa mawon judule dienteni kapan ya tayang maning. Kiambeke niki kesengsem kalian praupan ingkang ganteng. Okay. Bapake
bar isa terus ningali TV teng mriku zaman seniki nggih, main iki zaman ganus niki zaman seniki. Wonten acara D8 Akademi. Kula nggih dadak ningali wau dalu niki ya. Anu mboten unggal dinten ningali mboten. Niki saged nggih materi ngencing niki. Teng mriku kathah nggih tiyang estri ingkang suarane sae-sae terus ayu-ayu. Bapake betah golek ningali. Nggih memang terkadang kula lan panjenengan menika kesengsem. Nggih, ngraos ayem, ngraos sekeca betah menawi ningali tiyang ingkang praupane sae, ganteng-ganteng, ayu-ayu lan suarane sae merdu lan lisane ingkang fasih. Inggih perkawis kados menikolah ingkang semangke ndadosaken penggalih kita boten saged kraos ayem lan tentrem menawi dipun suguhi perkawis ingkang dipun ridani dening pangeran. Nek ningali tiang-tiang ayu ganteng mirengaken gending Banyumasan sing dinyanyikaken teng sinden nggih suarane lah nyenengi banget nggih mendayu-dayu lembut nggih saged ayem saged tentrem napa menawi kita terus maos Al-Qur'an mirengaken murotal Al-Qur'an, mirengaken wirid, mirengaken rotib, terus atine saged ayem, terus atine saged tentrem. Lah niki maksude dawuhipun Sufyan Ats-Tsauri. Dados sing namine napa namine tentrem ayem dumateng Allah niki sanes kok masalah dunia sanes ananging menika perkawis ingkang saged nyaketaken dumateng Allah Subhanahu wa taala kiambeke ngraos ayem tentrem menawi sampun salate khusyuk berjamaah terus kiambeke ngrasa ayam. Alhamdulillah. Kiambeke saged ngraos ayem tentrem menawi setunggal dinten niki saged maos Quran pinten-pinten juz. Alhamdulillah. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Niki sing kedahe saged nentremaken kita sing saged ndadosaken ridhone Allah Subhanahu wa taala. Ampun ngantos terus napa namine kiambek mireng swanten Al-Qur'an maos Al-Qur'an niki malah kok dadi sumpek. Naudzubillahi min. Kula wangsuli malih inggih perkawis kados menikalah ingkang semangke ndadosaken penggalih kita mboten saged kraos ayem lan tentrem menawi dipun suguhi perkawis ingkang dipun ridani dening pangeran. Mandar badhe kraos ampang lan sumpek. Nggih. Mugi-mugi kita sedaya menika termasuk tiyang ingkang saged ayem tentrem nyaman kalian Gusti Allah kalian napa kalian ngibadah ingkang kita lampahi wonten ing alam dunia menika. Amin amin ya rabbal alamin.
saged ngaos ahadan, ngeraos ayem, betah nyenengi saged ngaos rebowan, kemisan, jemuahan, rutin ngaos. Kiambeke ibadah unggal dinten saged salat tahajud, salat duha niki penggalihipun saged ayem, tentrem. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lamu bishawab. Mugi-mugi ingkang segedhik menika saged manfaati dumateng kita sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Saking kawula mestine kathah kelepatan, saestu nyuwun agung pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta Allahul kafi rabbunal kafi